ngaturaken bahwa panjenengan kumpul lelenggahan mriki niku tunggal karena merasa ingat, merasa bahagia, merasa seneng. Gimana? Sing kenging nopo sebab dinten Senin tanggal rolas Rabiul Awal lahir manusia agung, manusia terbaik secara fisik, secara akhlak, secara spiritual inggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenengan mungkin pernah ngalami waktu nganten anyar nggih bareng wis 3 bulan 4 bulan bojone sampean telat men. Tembe telat men. Kira-kira sampean bunga boten. Bingung nggih? Alhamdulillah jebule bojone nyong meteng. Jebule gene nyong manjur. Atau lagi? Niku larene panjenengan. Sing durung jelas besok dadi bocah sing pinter apa? Bodoh. Besok dadi bocah sing bener apa? Boten. Niku jareng jelas niku. Sinau weteng tembe men ora telat men kok. Bae sampean wis seneng. Wis bunga, wis tasyakur. Apa maning sing lahir Kanjeng Nabi. Wis jelas jareng Gusti Allah rahmatan lil alamin. Dadi rahmat, dadi welas asih, ora mung bawa Islam tok. Ora mung bawa manusia sejagat tok, tapi pepohonan, binatang-binatang melu-melu diwelas asih. Kanjeng Nabi niku badhe salat subuh wis rada telat. Wis rada telat, gamis sing pandinggo sembahyang jebule lagi nggo turu kucing. Nabi melas ora wani gugah. Yen sampeyan nang Nabi ora wani gugah. Melas bukan lagi enak-enake turu. Bajane-bajane gamise digunting. Sing ditinggal sing lagi nggo turu kucing balik sembahyang didonomi maning. Sampai kira-kira kering aku wis digunting sarung ya dijahit didonomi dinggo maning kira-kira kering mboten. Mboten nggih, tapi Nabi demi kasih sayange karo binatang, jaga perasaan kucing, sarung gamis sing wis digunting dinggo maning didonomi. Wen Kanjeng Nabi rahmate luar biasa, nggih. Apa men kula panjenengan insyaallah wong sing kene kabeh oleh rahmate Kanjeng Nabi kabeh. Amin ya robbal alamin. Terus sampean mungkin ana wong takon, "Ci apa perlune sampean seneng lair Kanjeng Nabi?" Yo nggih. Biasane ana wong takon, "Ci apa perlu seneng?" Nggih. Ya, sampean wis biasa maca berjanji. Wa arto'adhu ummuhu ayyaman sumarto'adhu suwaibatul aslamiyah allati a'taqoha Abu Lahabin hina wafathu inda miladihi alaihi salatu wassalamu bibusra. Wa arto'adhu ummuhu ibune nyusui ayaman beberapa hari. Sumarto adhu ummuhu Sulaibatul As sause kue di susuri dari Sulaibatul As lamia. Dan Sulaiban itu siapa?
allati aqtaboha sing dimerdekakaken dari Abu Lahab. Sing bisa Abu Lahab memerdekakan sebab Abu Lahab seneng bunga diwen kabar dari Suwaiba Kanjeng Nabi lahir. Nggih, Abu Lahab saking senenge Nabi lahir, wis Suwaiba mulai saiki sampean tak bebasaken ora dadi budak maning. Saking senenge sedekah merdekakaken budak. Nggih, niku Abu Lahab kafir dicap neraka. Wong sing paling digetingi, disengiti dari Gusti niku Abu Lahab. Sampai siji-sijine wong kafir sing dadi aran ayat Quran ya Abu Lahab. Tunjuk diri itu Gusti Allah. Saking sewot, saking bencine karo Abu Lahab sampai-sampai tampan yada Abi Lahab watam. Celaka Abu Lahab. Celaka bakal neraka, ora bakal mlebu surga. Tapi wonten setunggalipun hadis, ya, wonten sahabat ngimpi Abu Lahab diringanaken siksane oleh diskon. Ditakoni Abu Lahab di sana sampean setiap dina Senin diringanaken siksane kados puni. Iya, sebabe waktu dina Senin Nabi lahir, kulo seneng, kulo sedekah maring Suwaibatul Aslamiyah. Dadine jare Gusti Allah, yo khaffafu anhumul anhul adzabu kulla yaumil Isnin. Dadine yo saben dina Senin siksane diringanaken oleh dispon we Abu Lahab. Sing paling disengitan dari Gusti Allah, wis ditunjuk hidung bakal masuk neraka, bakal celaka. Tapi jebule tiap dina Senin diringanaken siksane. Apa maning kula panjenengan? Nggih. Apa maning kula panjenengan sing saben dina selawatan, sing saben dina barzanjinan, siksa pun sholat ke sholawatan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, pasti saya katakan pasti panjenengan iku bakal selamat. Amin ya robbal alamin. Seneng napa mboten? Seneng. Nabi Muhammad iku mboten rela panjenengan kebun neraka, mboten. Kanjeng Nabi niku mboten rela sampeyan niku patine larang. Padahal larane patine niku nang dibelani-belani. Kanjeng Nabi niku nalika ditekan malaikat Jibril, Muhammad kenyong diperintah Gusti Allah, sampean wis cukup waktune berjuang, kon balik maling ngersane Allah, tegese pan mati. Nggih, di antarane penjalukane Kanjeng Nabi Muhammad nyong tulung jaluk supaya larane patine umat ingsun dibrukna kabeh bae maring ingsun. Larane bangana-bangana lara. Wong Jibril takon disit maring Nabi Musa. Musa, sampean kan wis mati lawas nggih, wis ribuan tahun. Jare sampean larane pati nalika dicabut roe kaya apa? Jibril, tolong ya. Yeah, larane pati awit nyung ninggal sampai saiki keesiana berkas-berkas darah niku. Berkas-berkas darah geti nalikane dicabut roe iku ejane bekase berarti larane bangara-bangara lara nalikane dicabut roe. Tapi Kanjeng Nabi siap njaluk marang Gusti Allah, ya Allah tolong larane patine panjenengan iki kabeh dibrukna maring Kanjeng Nabi kabeh. Emane apa mboten? Emane bangara-bangara? Ya Allah, untung sampai di Solo mati les kepenak. Orang percaya saya ini. Yang apa lah ya? Iya loh. Iya lah. Dengku Kanjeng Nabi emangnya luar biasa. Jadi sampai yang gawe rola santai saya kejuta. Cil. Kejuta oke, tega oke. Cil. Lah ngapa-apa nih tinimbang pengorbanannya Kanjeng Nabi.
Lah sing semono ana wong seneng-seneng mau ditenapi karena semua ora oleh. Goblok apa? Nggih. Wong kudu panjenengan seneng bahagia. Nggih, apa nalikane mahalul qiyam asyraman ana diajam biwujudil mustofa Muhammad wali alil kawani kunsun. Ya nggih, nikmat niku Kanjeng Nabi rawuh. Sampai nunggu mboten. Ya mboten kaget to. Kulo panjenengan kakean to. Dadi nek Kanjeng Nabi rawuh ditimbali dari panjenengan sampean ora perlu guyonan tok. Ora apa-apa. Senajan guyonan tok ora apa-apa malah jare Grand Sheikh Abdullah Faiz Daghestan itu wonten kitabipun ngaturaken seandainya wong hadir maulid ya cara bahasa anuse niki nggih andon bandung tok ora apa-apa andon niku bahasa Belanda niku lho nggih bahasa Belanda cara kasare niku andon mangan dopok batik ora apa-apa nggih niku luar biasa biasane menghadiri mau niku sing ngomong Grand Sheikh niku. Nggih, dadi sampeyan nggih sing ngomong ngelih. Nunggu malah kan sekelak kau dodol sih. Kaya mbek sing awan pantuku segala kau dodol. Ngelih apa nang atur lasan bukan koni roa. Ora apa-apa. Sampeyan meneh ora ikhlas, ora apa-apa. Sing penting niat seneng hadir maulid Nabi. Ya sampeyan ikhlas ditakoni. Orang saya ikhlas orang apa ini urusannya Gusti Allah sampai merasa seneng karena mendengar niku luar biasa. Niku jari Rasyah, ya senajan teka zahab, ya lil akal teka pergi pun adun mangan tok orang apa? Sampai mau dengar di bosan-bosan pada guyonan jalatan orang apa? Aja di larang aja tiga yang singan tuh panulit teman ya wis teka baik wis oli pancarane nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ini kan jeneng Nabi ini lagi ragu loh diundang dari panjenengan nalikane maholil dia mau ya rungu loh sampai ngantuk kan jeneng Nabi uruh ya nabi-nabi wah di sawah, tapi sawangane Kanjeng Nabi tindalu menika mangke membekas nang wajah-wajah sampean. Amin. Nggih, nure Nabi Muhammad niku nemplok nang raine panjenengan sedaya. Lah beda nang masar, nggih, Kanjeng Nabi goleki gampang. Okay. Sering hadir maulid Nabi ketarak raine ana cahaya Nur Muhammad. Niku diteteri beda. Sebab Kanjeng Nabi ini murah kaya Nabi Liane. Kanjeng Nabi Liane wis neng masar ya wis anteng dari nunggu undangan mlebu surga. Tapi Kanjeng Nabi sibuk kan bangara-bangara sibuk. Sik iki ngopo? Goleki sampean. Goleki umate. Aja mosi ana siji bae umate sing mlebu neraka. Tumit Kanjeng Nabi itu penak ya. Neng masar dari santet ke surga Firdaus juara satu VIP. Tapi sing semono Kanjeng Nabi eji kemutan sampean. Amin ya Robat. Amin. Boleh di sampean sing setiap malam rolasan pada gawe berkat karena bunga memperingati maulid. Tapi niku luar biasa. Nggih, sampean aja bosan-bosan disemangati. Muga nyong eram nang desane nyoba kau menyong lakon olasan. Lah kowe yang mencolongan. Tapi nemu menyong sebendine bocah cilik-cilik anak. Alhamdulillah liyane sing ora nurut ya pan bening. Kan ngoten. Sebabnya napa? Ora ngerti, ora paham bahwa Maulid Nabi niku luar biasa pentingnya. Nggih. Wong Abu Lahab wae
sing kafir nggih sing mesti mlebu neraka. Nang Quran ya dadi aran surat Al-Lahab jebule seneng maring lere Kanjeng Nabi. Manfaat apa mboten? Manfaat. Abu Lahab apa maning sampeyan nggih? Nggih, dadi untung-untunge kula panjenengan niku saged rawuh partisipasi menghadiri maulid Nabi. Lah nyong ning langgare maulid Nabi itu ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Tapi wis membawa cap Nur Muhammad nang raine panjenengan sedaya sebab Nabi dalem menika rawuh nyawang panjenengan membagikan nur ala nurin. Qur'an niku wonten Nurun ala nurin, ya kan? Kata niku. Nur Muhammad, Nur Allah turun kepada Nabi Muhammad. Muhammad kemudian menurunkan kepada umat-umatnya. Dan hanya dengan Nur Muhammad lah kita berkomunikasi kepada Allah. Dan caranya mendatangkan Nur bagaimana? Caranya dengan membaca selawat ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Yen sampean lagi panut diam nggih, sing gawa mahalul qiyam niku lagi bawa ya bisa sampai nang ati ya sayyidi ya Rasulullah. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Karo jaluk hajane panjenengan. Nggih, kok balik rolasan sampai paling rezeki luar biasa. Sing bocah lagi nakal tumpena ya Sayyidi ya Rasulullah. Ya Sayyidi ya Rasulullah, anak enyong kan berteman, tolong berkat Maulid Nabi supaya dadi bocah sing nurut, sing saleh. Kabul langsung. Amin ya Rabbal. Sayangnya tembang ngerti saya ini ya. Oh setiap mana buat koran mulutan ya. Nah ini ya. Yang sing muruk ini namanya ini vokalisnya lagi macam ini asyrakul kanub tihajan biwujudil Mustafa. Panjang yang hati ya Sayyidi Rasulullah. Tangannya cekel neng datang kiwa ya Sayyidi Rasulullah. Sebab Nabi ini pun lagi perekor panjenengan diundang-undang, dijaluk tolong, insya Allah langsung kok. Percaya apa mbak? Orang percaya apa? Tunggulah sama ini terharap. Ini kok ya? Setuju kan? Nah, di sana sih kalau panjenengan bahagia Maulid Nabi niku kumpul-kumpul kayak iya. Nggih, yeah. Bisa nek atus niku, apa wis ana contohnya jaman Kanjeng Nabi napa mboten? Kanjeng Nabi medal saking dalem. Jebule nang satelung tembaling griyane sahabat, ana sahabat pada kumpul. Kumpul-kumpul kados niki niki, pada kumpul. Kanjeng Nabi kaget, nyong ora kongkon ora apa dari para sahabat pada kumpul. Nabi teka ditakoni, eh sahabat sampean pada kumpul kenapa? Ya, yang merekomen rapat dari sampean pada kumpul dari sahabat polu jalasna yang kumpul soten jeng Nabi jaluk doma maring Gusti Allah siji nomor lorone yang syukur sebab panjenengan dilahirakan nang dunia diparil Kanjeng Nabi ora dilairaken lah kan Nabi yang sampean nyembah sapa nggih sampean kumpul pada doa sampean kan biasa doa nggih ya sir lana ulal umur riwa afina min kulli hammin au bala doa pada karo sahabat yasir lana duh pangeran nyuwun panjenengan gampangaken urusan kula yo nggih wa afina mugi panjenengan paring sehat paring selamat ing kulli hamin
aja meng kuliah min aja meng kuliah ham min au bala in au anin ya umumnya ngumpul-ngumpul dok meng kuliah min au fala misal sing bener meng kuliah hamin saking kesumpekan, saking kesusahan, au badain saking musibah, au anin lan saking penyakit. Iku panjenengan doa. Nggih. Ndrekedong tangane. Ya niku, niku perintahe Kanjeng Nabi. Ya, pasar sahabat kumpul-kumpul kabeh doa. Nomor loro nek bisa disampaikan kumpul kenang apa? Jeneng Nabi nyong kumpul soten nyong syukur. Di parelakan panjenengan kados pundi kula nihen esi nyembah berhala tapi dengan anugerah lahir panjenengan kula saged tauhid, kula saged la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kula saged salat, kula saged maca Quran lan lintu-lintunipun nyok syukur nyok kumpul-kumpul nggih lajeng anak sing main pacetan ya ciki-ciki teh gelas napa maning ale-ale comek niku wis anak awit jamane Kanjeng Nabi darani laka wis anak jebule ya berarti napa acarane panjenengan saben dina kumpul-kumpul sampe 12 dina niku Nabi merestui nggih malah jare Kanjeng Nabi wahai para sahabat tak sumpahi sampean. Kenapa Kanjeng Nabi tak sampai bahwa Gusti Allah bangga maring sampean kabeh. Amin ya Rabbal. Amin. Iku Jibril atani nekani maring isun bareng para sahabat bahwa Gusti Allah bangga sampean kabeh niki padha kumpul apa maning anak berkate. Nggih, yen anak berkate sampean kira-kira tekan mboten? Insyaallah ta. Gege, mater ge, sampun jelas ge. Bahwa murid Nabi niku perlune nyelametaken panjenengan. Saking siksane Gusti Allah. Kados dene wong kafir bae dislametaken gara-gara seneng maring lere Kanjeng Nabi. Nomor lorone sampean ora usah ragu kumpul-kumpule panjenengan, sedekah panjenengan iki kabeh diterima dening Gusti Allah. Kul bi fadlillahi wa bi rahmati falyafrahu. Kul katakanlah Muhammad bi fadlillahi kelawan ilmu Gusti Allah wa bi rahmati lan kelawan rahmat Gusti Allah, rahmat sing paling agung ada lahir Kanjeng Nabi falyafrahu. Nyong sampean kabeh kumpul pada seneng. Alhamdulillah kula paringan sedaya ngraosaken seneng. Amin ya rabbal alamin. Oleh safate Kanjeng Nabi. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.